Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Mas Yoyo. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Syukur. Pinaringan sehat, selamat. Saged sowan ing tlatah mriki. Wonten desa Kemiri, Mas. Waduh, jan. pripun? Niki hukum fisika berlaku di sini. Kok saged? Wong ki angger kahanan semakin dingin, oksigennya semakin tipis. Mula joget ngene wae menggeh-menggeh aku. Lho, kuwi dadi kewajiban lan sesanggemane jenengan. Itu yang dinamakan profesional. Apapun yang terjadi tetep kudu dilakoni. Ora kena sambat. Mung yo karo panitia wis dilunasi ket sore kok sambat. Iki ora sambat, aku ki ngetokke aku ki yo ngerti hukum fisika ngono lho. Oh iya. Lah aku ki sik mikir kok jane ket mau. Mikir apa? Desa kene iki karo kecamatan kok kontra ya. Kok iso kontra? Wis deloken to. Gagasan desa kene iki jenenge apa? Kemiri. Kemiri iki atos pompok. Atos. Kecamatane ndi? Jenangan. Jenang ki empuk po atos. Empuk. Lah iya iki sing desane atos kecamatane empuk. Berarti kontra, Mas. Ning dengan kontra jadi tambah apa lingane harmonis. Karena hidup itu harus kendul lan kenceng. Iya. Ora kena kok kenceng kabeh, kendho kabeh. Bener. Dadi upamane ning desa akeh warga masyarakat nuwun sewu upamane ana sing atos kang dadi penggalihe, engko sing ngempukke ya para-para sing menjabat ning kecamatan, ngono lho. Nggih, pancen tur ya sing penting hidup dimanapun ingatlah selalu bahwa hidup di dunia itu hanya sekejap. Sekejap itu tegese cepet. Mula sing kudu dingerteni dua kalimat. Apa? Hidup di dunia hanya sekejap. Maka yang perlu diketahui, kamu datang untuk apa dan kamu pulang membawa apa. Nah, Wes gandeng kuwi sing gawe sampeyan, sing iso mbatangi ya sampeyan. Ora ya padha ora ngertine kok. Wong uripe wong dhewe-dhewe kok. Wong datang di dunia untuk apa toh? Lah pulang membawa apa? Ya gumantung tumindake ning donya. Pulang kuwi tegese mati. Wah, ngomong karo aku ki rada dhuwur sithik to Mas kowe kudune. Sing dhuwur apa? Mendemmu. Lah ngene iki lak ngenenggon karo sampeyan. Wong datang ning donya iki nindakake dawuhe Gusti kodrate pangeran anut kelawan kapitayan kang rinasuk. Sok mulih nggawa apa ya gumantung perbuatane. Yen carane wong Islam kuwi telung perkara. Mula wong mati iki diganjel gelu, aja tugel perkara telu, ya kuwi amalin jaliatin, terus ilmu yang bermanfaat lan uga dungane anak sing saleh. Maksud kowe iki jane dalang apa mudin? Sing jenenge dalange kawruh apa wae kudu disinau. Ya apalane mudin Iya. Mudin ki wis ngono kuwi. Dalam rangka bersih desa. Lah, amin, amin. Mongko sing jenenge bersih desa ki lestari lan uga meriah dan indah nyatane kanggo ajang sedekah tumrape warga masyarakat. Neng Ponorogo kene iki kabeh semangat ngenekake bersih desa. Lah iki nyuwun apresiasi saka jenengan. Niki cekak aos tur mesti mentes. Piye? Di desa sik nganakake bersih desa kuwi tak garis bawahi bahwa warganya masih rukun. Wes kuwi pathokane angger desa kok ora tau bersih desa berarti wargane ora rukun, kepala desane ora pantes dadi kepala desa. Sik engko aja-aja kowe nglereke ngene. Mergo piyai bersih desa ngopo kok elem mergo mesti ngundang sampean entuk rejeki aja-aja ngono. Kok sik to, apa bersih desa iki kudu gelar wayang, apa kudu ngundang dagelan ora. Dadi upamane bengi iki karo Pak Lurah upamane tahun ngarep wayangan sampean ra diundang ra apa-apa ya. Loh, lah sing ngomong ki aku to. Ing atase sing ngomong kok ora diundang lho kebangetan to. Wah iya. Maksa mbelak to ya. Dian mau wis kadung dijagake pendak taun kok. Wah iya.
Wong iki ning tenan Mas, wis to ning dinggon angger isih ana bersih desa berarti masyarakate utawa penduduke isih rukun. Nah iki bejo-bejane niki bejo-bejane. Niki teng pundi mawon kula dalke bejo-bejane panjenengan niku desa. Duwe pimpinan kepala desa. Beda yen tenggen kula kutha, pimpinane lurah. Mergo ning kelurahan. Bedane yen kades kuwi isih duwe pekewuh karo sing dipimpin masyarakat iki. Mergo biyen dadine kades dipilih masyarakat. Ning yen lurah kuwi wis blas ora gagas. Mergo sing ndadekke lurah ora masyarakate ning pimpinane. Beda to Mas? Beda. Nah, ning ya akeh lurah sing apik lho. Loh, ya ora kabeh nganu ning ya iki proses iki yen iso mbok kaya kades ngene iki. Yen iso kaya kades iki pimpinan lurah ki ya dipilih karo masyarakate. Dadi yen blendot sithik masyarakate wani ngelekke. Nah saiki yen blendot sithik masyarakate ngelekke ki ya sing penting wali kotaku ora ngerti. Ngono ki. Lah ya kisruh ning iki ya kabeh mau tergantung sistem pemerintahannya. Iya. Sing baku nderek syukur bersih desa tasih dilumadi wonten ing desa Kemiri mriki, Mas. Kemiri, apakah penjabaran dari kemiri? Iki persuku kata apa per huruf? Manut Lho yen takon wong pinter ki ya sing detail. per huruf. Ayo. Oke, aku yen persuku kata ki apa ki? Kepenaken ya. Ora cocok karo larange ya, Reng. Kepenaken lho persuku kuwi. Kan mung 3 to kuwi. Ket mau kok jerlurang larang wong sing bayar kowe ora ngresula lho, kowe kok geger kowe lho. Wong kono ki neng kene sing ngusulne aku, mangke dagelane garing mawon Pak Lurah. Pak Lurah gur nggih kula cocok. Sing ngusulne aku, tak lungi kok Pak Lurah ya ora ketang pira ya ora lho, ngumun aku. Lho sing ngusulke kowe, sing ning sing dadekke wayangan ki aku. Kok iso? Lho tanpa ana supportku Pak Lurah Pak Kades ki wis dibatalke iki mau. Kok iso ngono? Wayangan bengi iki wis dibatalke jane. Sebabe? Ini mergo tak rayu-rayu dadi. Dadi dok dadilan orane gumantung aku. Waduh. Iya. Kemiri. Sida ora iki? Sida. KEMIRI. K kuwi kepala desane asmane Bapak Nur Dianto. Dianto. Nah, mergo ki double jenenge jane iki. Nur Dianto. Ki K. Iki enak hawane, sejuk lan kemrenyes adem. Iya. M. Masyarakate rukun. M kuwi masyarakate rukun. I. Iki dina nganakake bersih desa. R. Rame regeng tontonane wayang kulit dalangi Ki Cahya Kuntadi. Cocok. I. Isih imbuh dagelan gareng saka Semarang. Meksa katut ora. Iya. Wis iki njaluk apa wae aku tetep ngendel pokoke. Persuku saiki. Jenangan. Jenangan ki jeneng apa? Camatan. Ya ngenteni ditanggap Pak Camat kok. Gua iki mbok aja hitungan nemen-nemen. Ora iso, pokoke kepengin tak jlentreke sok Pak Camat ge nanggap dhewe. Masa ana camat tok ora garan gandul kades. Iya. Oh, wong hitungan. Ning luar biasa lho Mas Gareng. Niki nggih, pancen niki kula senenge main teng Jawa Timur nggih ngeten iki. Nontone anteng jenjem lenggah pinarak ora mubah ra musik. Tur dasare iki mujudake manunggale kawula lan Gusti. Leres. Sing kepareng rawuh ora mung Bapak Camat, Pak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek. Ini merupakan hal yang istimewa karena Bapak Bupati Ponorogo, Bapak Sugiri Sancoko rawuh menyatu dengan masyarakat. Lho. Mohon izin Bapak Bupati anu sandal tasih dalem agem. Apa kuwi? Dalem aku biyen diparingi sandal karo Bapak Bupati nganti saiki sandal weton pesantren yen aku arek. Dadi wedon nganu sandal lili. Iya. Lili. Kok tuwek men to, Reng? Lho pancen iya kok.
Wong ki sandal diagem tak jaluk kok. Ha iya. Oh, pokoke apa-apa iki karo dagelan kalah nekat wis pokoke. Iya, Niki iki wong nggih anu nuwun sewu saking senengku. Kalau kategori penonton Jawa Timur ini bukan hanya penonton. Terus Beliau-beliau ini adalah penikmat. Kalau penonton itu hanya sekedar memandang, itu penonton. Tapi kalau beliau-beliau itu memandang dan masuk ke hati dirasakan. Makanya penikmat wayang kulit. betul. Nggih. Lan ngene awake dhewe perlu to ngaturake sugeng rawuh marang Bapak Bupati. Nggih. Lan mumpung panjenengane tasik kepareng jenak pinarak, mestine para warga masyarakat, para penonton kabeh saya marem, saya tentrem rasane lamun to panjenengane kepareng paring pencerahan, paring dawuh marang kabeh para warga. Leres nggih. Mila dumateng pepunden kula Bapak Bupati Ponorogo Bapak Sugiri Sancaka tanpa ngirangi raos pakurmatan dumateng paduka kasuwun menika panyuwunipun warga masyarakat mriki katuran pinarak wonten ing pepanggungan mriki paring dawuh nentremaken penggalihipun para masyarakat sedaya. Nggih, Bapak. Monggo Bapak mboten ngirangi kamardikan parenga jumeneng ngambil mike Mbak Yu. Nggih. Oh sampun. Monggo Bapak. Nah, pun mriki kok. Walah, iki deloken lho. Pak Bupati ngagem lili lho. Aku kok mbok seneni iki lho. Monggo Bapak. Pak. Nggih, sing dalu. Pangestunipun. Mas Garing sampun jenengan paringi kula dereng. Lagi Pak, nggih kenang-kenangan mangke kula figura to, Pak. lagi iki lho dalan kok ngemis Itu sandal. nggih. Alhamdulillah diparingi sandal lili karo Pak Bupati matur nuwun. Ane wong ning ndi iki wong lili lak apa sandale para santri. Heeh. Sandale wis kok sarunge urung. Kowe iki diparingi ora matur nuwun Nggih, malah. wilujeng dalu Bapak. Nggih Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas Yoyo. Waalaikumsalam. Nggih. Waalaikumsalam Bapak. Dalam mboten piyambak kula rene nate nyalon bupati kalah pas pasangan kali Pak Kero niku calon wakil kula ben munggah rumiyin. Tedek. Aga, duduk. Ya. Ayo tak wis. Mriki Bapak. Samenika DPRD Kabupaten Ponorogo Pak Sukirno. Menika Nggih, Ngiras- dalu. ngiras patur reoni Mas Yoyo. Bapak rumit bupatinipun panjenengan Iki wakil wakilipun kula ning Dek boten Gusti Allah dereng paring menang. berarti Pak Sugiri niku BPT Bupati. Menawi menika BTL Bupati. BTL ya. Batal dadi wakil bupati. Ulambe. Niki ngeten Pak Bupati niku kok gawe lucon iki dos pundi kula di Napa Pak? unggahne niki nggih dhek menak dadi bupati lah kula. Jenengan Nggih napa nggih? mboten kula mengki bagian bupati jenengan bagian sedekah nyaweri. Oh, wis bagi tugas, Mbak. Oh nggih. Wah, ya Pakku. Ngaten nggih Mas Gareng. Jejer kali kota amal. Aku nyedai pokoke. Nggih niki Nggih, matur sembah nuwun. Sing bahkan dipun tenggani, dipun pirsani, saya panjenengan kekali kersa jumeneng wonten panggung mapan mriki menika matur sembah nuwun. Nggih Mas Gareng. Mboten ketang sak klimah rong klimah mbok ngendikan Pak. Mugi-mugi bersih desa menika membawa desa Kemiri semakin maju. Amin, amin, amin. Semakin rukun. Amin. Rakyatipun semakin makmur. Tinebena dening balak lan penyakit lan apa mawon. Amin. Lurah, Pak Lurah saya ganteng, saya sugih. Pun cocok lah. Nggih, Bu Lurah nggih ngoten, Bu Lurah enten mriko wau. Kula men foto karo Bu Lurah. Bu Lurah siapa? Salam hormat kagem sedaya ingkang rawuh, Pak Camat, Bu Camat, Kepala Desa seluruh Kecamatan Jenangan,
wonten Pak Kepala Dinas Pariwisata, wonten Pak Kepala Dinas Pemdes, para kiai sedaya ingkang rawuh. Pun ngoten mawon. Mas Ayo. Lho kok namung cekak sangat. Nah, pripun wae ora melok bantu terus kakean ngomong malah dilokne bupati kakean Kula ngomong. nyuwun prisa bareng Bapak Nggih, Bupati. monggo. Anu, Pak Gareng pun asring nggih jenengan timbali hari jadi wayangan ngono. Aku yen ning daleme biyen malah kerep. Oh, Ning nggih. daleme iki beliau ku yen umpama ora dadi bupati dadi juragan boto. Kok ngerti? Lah kono pengrajin tak kono pengrajin boto iki nggone daleme Pak Giri ngono akeh. Ah, nggih, nggih. Jen iki ning kula wis ya ora kerep ning wis anu sering. Lho Sering. apa ora kerep kok sering iki piye? Nggih. Lah lajeng Pak Bupati, dosa lan kalepatan kula menapa kok dereng nate jenengan tanggap nih. Kowe kelakon. Siap salah. Bar niki Mas. Bar niki. Nggih. Sok Bar niki. meneh kepengin Sok ditanggap iki gampang jan. Nggih. Kowe kepengin ditanggap to? Ah. Ki dandan dalang ngene iki. Ah. Mlaku ning ngarepe Pak Bupati, Terus kene tulisi diskon 50%. lambemu remukno aku ora. Nggih. Bapak badhe ngendika menapa? Monggo. Sampun kula sami kalih Pak Bupati. Lho kok kaya jajan kok Kanthi- sami. Nggih, riyen tok sik tak ngomong to Mas. Nah niki Nggih. sing klonteni omong Nggih. jenengan iki. Sami kalih Pak Pak Bupati Bupati. nggih. Kanthi bersih desa menika mugi-mugi desa miri, Nggih. ayem, masyarakate tentrem, ngoten nggih. Amin. Paringi sehat walafiat, kathah Amin. rezekine, ngoten Amin. nggih. Amin, Nggih, amin, niku, amin. Ngaten. Ampun. Sampun singkat mawon. Lah niki piyayi kalih sing ajeng nembang sinten? Kula. Ah. Nek Kula niki- nembang Pak Kirno nyawer. Oh Pak Kirno. Kula nggih enten tukang sawer kathah. Kula ngas Pak Tony, mriki Pak Tony. Tukang sawer, tuk cedlang. Monggo, Pak. Pak Yuta Dinas Pariwisata ini tukang sawer. Pak Camat boten usah, kita mriki mawon. Pak Camat di sini tenang. Pokoknya sementing I love you serasa nyawer sampean. Aman nggih. Aman. Aku jejer piyayi loro nganggo gembyong iki jan kene kaya warok, aku kaya kolore ya. Kari medhot ora. Nggih, Daswiti Jeng Bupati kados pundi sampun jumeneng wonten mriki Nggih. kesanipun. Pun boten usah matur bagian sawer. Oh nggih. Boten matur. Lah badhe nyekar menapa? Kula nyuwun sinom grandel, Mas. Wah, lagi berat iki. Lah iki. Nggih, Pak. Pak Bupati. Warga jenengan enten ingkang menyampaikan usulan. Pripun? Jenengan nembang supados dikancani Mbak Elisa. Niku lek jenengan kersa lho Pak niku. Boten Mbak Elisa mengke mawon Mbak Elisa. Jenengan kalih sinden wedi modele. Boten. Pak, Boten wedi. napa Ibu tidak mriki ya? Boten aman niku. Wah, aman nggih. Aman. Nggih. Tarewangi lara lopo Tepuk tangan untuk Bapak Bupati suarane jos. Emane rong tahun nanggap aku. Nenu. jebul tresna mumpung lamis ora ngira babar pisan sliramu citreng janji
Mboten jenengan nembe gandrung kalih sinten? Enggak. Kok kidreng janji bareng. Jare habis sanene Elisa aku takokne. Aku kok curiga engko aja mau bengi njuk ra dinai. Betul kober Mas Gareng. Oh, Kulo wangsul kadang tamu wangsul 2:30. Kulo tilem, bojo kulo petilem. Ya. Ora iso kober, Bos. Mula kula wegah dadi bupati nggih perkara niku, Pak. Lah sing dadekne kowe ya sapa? Ya sutradarane. Toprak. Bareng iki mukti Mesakne Pak malam. Jurta siomang aku Iya niki ora mung sekedhik. Aduh, wah, soal iso tenan notasine ya pas iki. Nggih sukon mulane ya. Sukon mulane wah luar biasa. Dawah menapa Njeng Bupati menika? Ular. Nggih, baik. judule yang liwat Oh, aku kelingan Mbak, yuk. kubuh kae biyen tanganku leleyo tulisan sinden iki sing jentrek-jentreki dapuke dadi kotak amal iki. Meneng entuk dhuwit. kados nan sajroning ati Yeah.
gelaran wayang kulit bersih desa Kemiri mengambil cerita Tumuruning Wahyu Lili. Bejo-bejane. Akar untuk Pak Bupati. Ngene lho Mas, ora perkara regane. Ning sawape karo saka Jeng Bupati kuwi sing tumiba nang awake dhewe kuwi. Lah iya mula kuwi. Lili iki sing dodol akeh tur ya murah. Ning yen sing maringi Jeng Bupati, wo ketularan rezekine. Amin. Wis berkah barokah. Amin. Wis kuwi awet selawase. Waton mbok lebokke lemari aja dienggo. Tak figura. Mbak Elisa pengen apa piye sitok edeng? Terus aku ya pengen tapi sing pink. Nek sing kaya ngono engko nek dienggo Jumatan kan engko digawa wong. Nek pink ra bakal digawa wong sesuk dicat pink dulu, Pak. Lek ping ora mungkin go. Ora mungkin. Oh iya iya. Nggih. Lho kehebatane Pak Bupati ngoten niku Mbak Elisa pripun jenengan? Kula remen banget nek aku ya pengen entuk sandal kaya ngono piye carane. Cara sendal dewa ya. Kok iso? Cara wayangi sendal dewa. Lah beliau kan nggih jarang-jarang entuk sendal kelas bupati lho. Ah iya, ngene iki aku nganggo ya wedi lek nganti turut kos-kosan. Ilang Jombang tenan. riyen. Ilang kuwi. Tenan kuwi wis. Niki wau sinden-sinden nggih pun diparingi sangu, matur nuwun sanget Bapak Bupati, sampun paringi sangu iso kanggo jajan hihang hoheng. Apa? Apa? Hihang hoheng. Panganan kok iya hoheng yo. Nek saking panase mangan gorengan iki lho, pisang goreng. Pisang goreng kepanasan. Nek ndamel saking niki badan usaha desa iki lho, mau aku tuku gorengan 2 tas kresek, ana heho hoheng, hihang hoheng. Gedang goreng kok iya hoheng. Ana bawang goreng, ana mendoan tempe gemul itu. Iki omong apa to bocah iki? Tempe. Oh tempe. Ya. Ning yo tempe gedang goreng iya hoheng. Kok kaya tempat rekreasi Gunung Kidul. Apa? Ya kan soalnya digoreng panas-panas le tuku ki. Lah yo ning tenan lho. Live ngono lho. Ning yo pancen iki saking kepranane mergo yo wis sing mirsani jenjem mula bapak-bapakmu do nyawer. Do nyawer kabeh. So dasare ya kowe teko iki lho Elisa memberi warna tersendiri. Wah, ya aku seneng wingi se kok ngebel wis. Oh ngendi? Ngebel. Ngebel. Bel kok ngebel. Pokoknya kuwi lah tempat yang indah-indah itu. Ngebel. Nggon Saiki ning kene. ngebel ke Wingi saurunge ning anu lali sampean. Ning Lembah. Lembah. Heeh, jane arepe Tepat, ning desa Jenangan ning Rasido dhewe golek dalang liya Pak Lurah iki. Mo jenangan yo kene to. Desane jenengan. desane Oh, kono. desane durung lah. Sing sadurunge apa jenangan ki lak anu kuwi kecamatan Geger kuwi. Ana geger barang. Geger kuwi. Iki Geger. Geger Madiun. Lah iki mau ngebel dadi ngebel ngono. Geger. Lah iki arep tak nggo jajan dawet tok iki, Pak. Aku jajan. Apa? Aku enggak mau jajan dawet jebong meneh. Sing jajan cawet sapa? Dawet. Oh, dawet. Aku mau jajan dawet jebong. Dawet jabung. Weh. Aku ya apa, Pak? Dawet apa? Jabung. Jebong. Aku angger ketemu sinden Sing ana dawete cendole, ana ketane renge, ketani karo ren. gempol. Gempol kok gempol. Ya. Tapi aku sengit soalnya aku ora ngombe-ngombe dawet. Karo bakule aku rebutan. Apa? Lah dinehke tak tampa. Karo bakule geret meneh. Dadi Tak kowe karo tampa bakule geret meneh, ditampa geret kowe meneh. karo bakule rebutan apa? Rebutan tataan iku lho. Oh, tak kira rebutan cawet dawet ki mau. Lah iya dawat itu ada piring bawahnya. Heeh. Lah ya aku lebek. Rebutan lebek aku arep tak ombe direbut meneh, arep tak ombe direbut meneh. Arep iki aku tumbas ya yu, aku ngono. Nesu aku. Jebulane iki mung kon njupuk gelas tok. Kuwi memang
kuwi yen cara-carane Sebel aku. nampan guladen. Lah, iya. Kok malah mbok jaluk aku kepethuk cah siji iki tensiku iso mundhak lho Mas. Lawi ceritaku. Wis omong ora cetha mesti salah. Reng, kewajibanmu sampean wong Jawa to. Heeh. Ya memberi penjelasan men Elisa bener omongane, sing telaten to. Yo. Alon-alon setetek ben aku mudeng. Pade kudu sabar. Kosek. Kok ana setetek-setetek. Sedikit demi sedikit. Sethithik kok setetek-setetek. Ya, setetek. Sethithik. Yo. Sethithik. Reti aku setitik. Nah, Ah. setitik. Sethithik. Nah, jelas no pokoknya setetek ben aku paham mudeng basa Jawa. Teteke sapa? Iya, itulah Oh, Pak. sethithik. Ya. Ngene dadi ya wong kowe gandeng kowe ya beradaptasi to, Adap- El. ya. Dadi kata-kata di sini supaya ora seling surup, ora salah tompo, ya bahasanya pengucapannya yang baik dan benar. Ya, alun-alun. Alun-alun iki Yogya ngono lho alun-alun. Ya. Alun-alun. Ya belan. Mas ora ana wedokan liya to liyane iki. Ya sing dikersakne panitia ya iki sing Kersane dinteni aku kok. kok. Wis omongane pilek marake budrek. Kok Nah. Piye, ngopo? Piye to? Oh, Gimana sih? Piye? Coba nek tak demek ngono piye? iya wis yo. Cari haji. Loh, ayo Kok gelem? apa? Kok gelem? Peh haji ndemek ngene apa ora entuk yen ngene Oleh, mudhun ya. panggung mudu meneh lah wis beres. Ya, Ding. Ya bener ya. Kari Ding. karepe nadyan ndemek ning ora duwe karep negatif ya ora bermasalah. Ya. Ngono. Pokoknya aku di ngapura ya baden, nek ono salah lan lupote aku ngomong di ngapura. Aja nangis to. Ora nangis agar ngrungokke ngomong iki blet pipis e malah. Lah melu ngempet aku. Nek inilah. Heeh. Dunia itu memang tidak ada yang sempurna. Betul. Pawaan apik, rupa ayu terus omongane pating plekutuk ngene iki. Nah, Ning pasti ada kelebihan dan kekurangannya. mereka kabeh ono cocote to. Aduh ya Allah. Ono luput salah ino lali. Cacate, Ino kok lali cocote. salah. Lagi iki nek kaji dicocot-cocot nih. Ana cacate. Basa Jawane cacat dudu cocot. Heeh. Cacat iki wis basa Jawa, Mbak. Kok cacat Oh, ki cacat Jawa. Jawa, ya. Cacat ya cacat yen cocot iki wis gone wis beda meneh. Oh, Iki kudu ngate. iki ora jeneng ngomong kasar ning penggenan. Kekenahan. Ini Ya. banget Dadi, iku. enek anu, Mbak. Apa kuwi enek trap-trapane. Nah, Kanggone piyayine nun sewu ini mboten cocok pau nggih. Ning tutuk. Tutuk. Ah. Tutuk. Oh ya ya. Tutuk. Kalau aku ngomong cocok tuh maksudnya mulut ya. Ternyata ngapunten. Ya, tadi beda wong, beda umur kuwi sebutane wis beda. Benteng. Benten kok benteng. Alah karepmu sah. Lah tulisannya lo gitu, Pade. Ya benten ki beda. Yen benteng iya. iki kae bangunan ning kraton kae benteng. Benteng itu beteng. Lah, Beteng. lah yo. Lah yo. Padha bae. Wah, ki ora ana hukum tak rabi tenan kowe. Wong senengane anu ning ya kapal-kapal ki nyawang Elisa ki ora ana jeleke, Mas. Wah. Nadyan omongane iki pating plekutuk ning nyawang Elisa ora ana jeleke. Kok iso? Loh, iki sing diarani wajah supermarket ya ngene iki. Oh, supermarket to, Penuh Pade. pesona dan penuh keinginan. Marake pengen apa-apa iki. Dadi nyenengake disawang. Iki sing diarani njawani tenan ki ya Elisa ngene iki. Oh, ngene Pokoke lah. aku yen jagong manten karo Elisa, wis iso tak pamerke waton siji. Apa? Aja omong wis ae. Dadi digandeng tak ono ya. Gandeng sok ngono kan tak pamerke wis ngono. Lah piye nek ra omong? Lah lho timbangane Meneng wae ra seru. Kudu omong. ya omongnya marake nesu wong. Terus aku mingkem to. Terus monggo dar setetek ngono. Nggih. Nah. Lah
mah wong bedok aku. Lha wong senenge ning yo iki awake dhewe matur nuwun lho Sak. Kowe arep ngucapke apa karo desa Kemiri kene khususnya Pak Kades. Bedak, Padet. Pak Pak Kades. Pak Kepala Desa. Kepala ki diantem ngono ki kepala. Kepala iki tegese pimpinan lho, Mbak. Dadi Nggih. nek desa ya kepala desa, lek sekolah ya kepala sekolah. Nah, yen kepala aja didewok-dewokke kepala ki tegese dipala. Kepala pangajengipun Desa Kemiri menika kula ajeng matur sembah nuwun sampun nimbali dhateng Elisa Orjarus Alasumi gumiku saged Malah minggu-minggu bareng. damelaken berkah panjenengan lan sedaya masyarakat desa wonten Kemiri Sing meniki. dicokot sapa? Kok masyarakat ki masyarakat ya masyarakat. Wis ngene Sa, timbangane kowe ngarang kleru terus. Nggih. Iki wacanen. Nah, wis. Aku nek enteng-entengi kon gaweanku. baca pinter aku. Sampeyan ya dalang. Ayo. Lah iya sampeyan ya Sik, dalang. iso lah. Iki iso maca layang kulino. Iyalah. Kowe iso rupamu ayu aku seneng. Ya apalan. Jangan nata. Ya apalan kowe dino. Lerandang kok tokne. Ya diwaca wilayang iki. Ya, Peter pegangin pada satunya. Bakar Madi Suluk. Loh, Mbah Darmadi, Suluk, bener toh? Assalamualaikum Bobo Cahyo, sugeng ngayahi tugas, mugi-mugi lancar. Nyuwun gendeng. Aduh. Gendeng? Titipane anak cucu dibawani Bu Kesi. Gendeng menika kagem sederek Kemiri. Sing kon gendeng sapa? Yaitu gendeng. Gendeng kok gendeng. Ya. Ki. Nah, Keluarga besar persaudaraan setia hati rayon Kemiri. Ah. Yuan Wiso Tresno. Wujute Roso. PSHT rayon Kemiri Jaya. Ya. Sing cetha ya jayane tok ngomong. Niki paten apa kula isih baca? Ayo kowe no wong diperintah dalange kok. Kula nggih. Iki satu sing nggo sapa, Pak? kono monggo. Iki cetha ana DT 100 kok macane cetha. Assalamualaikum Lah ya ra. Selamat malam Bak Limbok, Mbak Cangik. Saya minta gending 1 pepiling 2 caping gunung jengleng. Salam buat Ki Cahyo Kuntadi Mas Gareng. Gending ini buat penggemar wayang. Setunggal. Pak Trimo Pratomo, Desa Purworejo Ngunturunadi. Kalih Pak Guru Priyatno Pingkuk. Kalih 3 Mbah Sariman Purworejo. Sekawan Mas Saiful Iveng. Dari Mbah No Kulit. Betung Rejo Ngunturunadi. Mbah no kulit dipentung. Ki kurang siji. Ya, setunggal malih nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Limbo, saya minta gending. Sesi deman dibawani oleh Om Gareng. Nyang entuk tugas. Pede. Kalih kepilut. 3 nandur Ngunduh. Oh, apa kuwi? ngunduh woe salak. Nandur gundul salak. Ngawur we, nandur ngunduh salah. Oke. Salak. Saking kula Bapa Miswi Glebot bocone apa ya? Kemiri. Oke. Nggih. Terima kasih Nggih. Nggih, nggih. Padha ra cethane kok dithukke. Ana Pak mundhut caping gunung to? Ah. Nah, ya. Tak golekne kanca Mbak Elisa. Sinten? Mbak Febriandari. Dari Febri. Bonsari Madiun. Febri. Mangga. Turun gunung, ya. Caping gunung jengleng sing jengleng gareng. Nah, kira-kira didepi sinden loro sik kuat ora? Ayo. Ora jenenge saiki ganti to. Sapa? Kok modern Febri. Febri aku Lho nama lengkape Uun Febriandari. Oh, ngaten. Kelahiran Februari. Yo, ya Mbak, turun gunung, Mbak. Nah. Sing angel bethek laire iki ya iki lho. Apa nek aku bedeken?
Bedheken kok gedheken. Bedeken apa? Aku bulan apa? Jenengmu sapa? Elisa Orsarus Alasu. Elisa Orsarus Alasu. Orsarus. Oktober. Salah. Apa? Salah adoh banget. Kelahiran bulan apa? Aku Agustus. Nah, kowe ora ngerti sejarahe kok. Sejarahnya piye, Bede? Ibumu ki Oktober sing ngeden. Lahirnya Agustus. Suwi men to, Reng. Timbangane kleru. Emangnya kamu sing meteni mbokku? Kok ngetengi? Kan kamu gak kenal mbokku kok Aku ora tau ngetengi. Aku tukune Pak kok ketengan. Yo. Yeah. Mbak Un sik. Iki komplit ya. Pangkur caping gunung. Reng, kuwi gawe rene sik, kuwi layange ndak lali tembange apa ae. Alah, layange lali ra masalah, duite aja lali. Tenang ae. Ya Mbak Un. Nggih, sakniki nggih. Besok wis bubar. Lah kula pun ngeses mboten sios. Saben bengi. Bareng apa, Reng? Jare kok jenggleng. Oh iya, heeh. Kok senengane kok. Sampun, Pak Puh. Ora enak iki. Lah pripun? Sampune ra masalah Pak Poh iki lho. Apa Mas po A ngono lho. A. Oh kok Pak Poh. Heeh, celun A ngono lho, Un. Ah. Dadi AA arep Apa Mbak Elisa? Sok sapa iki? Yo, Hari Malik. ini, sayang. Nah, Oke. matane nggih ndi sih, Mbak? Matamu dhewe iki. Reng, aja nesu to, Reng. Lah wong kok dipatah-patahke kok. Wis dituturi wong bicara ngerti. Aku kan pengen berhadap-hadapan. Walaupun ini namanya matane yen karo wong Jawa aja matane. Oh, yang benar gimana, Peden? Motonipun utawa netranipun. Oh, nggih. Netranipun pundi? Yeah. Aja cengengesan iki golek dhuwit tulisan. Yes, yes. Gayane. Yen memacang hamung akaro ajanur aku Wah, sadis sih. Mainnya keras sih. Ya musuhe kaya ngene kudu keras. Kau bagus seneng yang keras-keras sih. Lho. Aku musuh ngene, alusan musuh kok ngene ora dikerasi, ora Pak Haji, krasa. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Kilap aku kilap. Terus tobat. Keras rene. Ora apa-apa, wong iki wong aku menungso swantah. Wah. Ana kurang lan klerune. Ha iya, manyen menungso kaya jelantah. Jatuh. Wah enak. Ya, Un. Kembang hawai wetan. Pancen bojone calon gubernur Rasido. Sinten? Narya. Wis tuwek lho sakniki. Jono. Oke sing biyen SPP ini nanggung, Pak. Sik Mas, akhlak kulka
karimahe jenengan ning ndi? Gak Iki sowan. seni penuh dengan kehalusan lho. Lek iki mau salus njuk. Nuwun sewu jenengan lah haji. Heeh. Jenggleng ya kena. Ning ora kudu madhep langsung teng uun ngoten niku. Lah, Sok-sok nggih. tafsire penonton itu negatif. Iki perkara madhepe kowe iso geger ngopo to? Lho, mergo jenengan Kari nuwun omong sewu. Mas ki aja madhep uun. Aja madhep uun. Ngono wis. Madhep ngetan kono. Oke. Ayo. Tok dong baleni sing sopan. Lho, kene Nes. Reng, iki mudeng ora to? Astagfirullah. Madhep ngetan. Aku wis madhep rono lho. Kuwi lho ngisor kuwi lho. Eh, Sing ngisor kuwi lho. oh, derek. Bapak rono kok ki rono. Angel-angel gecek lho iku. Ora man. Wah, sadis jebule. Allah dimana kanggo. Ampun. Angel ya Kok kaya tegesan dijecek. Ojo sadis-sadis sok. Mboten. Sik kanggo to niku. Sing gleli kok. Waduh. Si Alex sing ngleling. Mbak Lisa yo. Gak boleh madhep jarene. Madhep rono. Aku madhep rono. Lah ketemune kapan kok? Wong kurung-kuran. Pacita. Ayo Reng. Ana aksi iki mesti ana reaksi ya iki. Lah kono sik mempeng kowe leren. Lah kok mempeng ora kono nyerang ya, Mas. Lho malah apik ngono Lu kuwi. kabeh wong lanang ki anggere diserang ya malah ngene iki keder wedi ngene iki. Malah bisa tak golek iki jinak-jinak merpati ngono ki ora pol nyerang ngene kaya un mola. Lho, ketok nyenengke malah tak serang. Oh. Lah kene urung diserang wis dithokke iki. Iya, Baun. Aku, hoi. Sana. Hoi, aku. Pak Poh. Jare jinak-jinak merpati. Aki. Mas, Mas, salah kula niki lho. kok masalah? Salah terus. Ya wis ya sakarepmu pokoke mbok tembangke. Panas. Udan. Bener nggen parikan kok iki ya. Kicusan. Mas, iki rumujiran. Aku wis wong tak pikir wong ngene iki terus jeglek terus mandeg dalan iki piye. Yo ngene iki jenenge semeleh. Tak selehke ya rodone ilang loro kok. Malah tas. Iki sinden liyane bukan piknik ya. Ayo bekerja. Ayo, Gerda, nang kene iki kowe Parikan. nyambut gawe nang kene do ngrumpi. Ayo, Mbak Lia, ayo parikan. ayo liyane. Iwak teri Mbak Teri. kecemplung sumur Ya-yaan. warga kemiri mugi tambah makmur Allahumma amin. Baleni Mbak Lia, men saya kompak lo percaya piyai mriki piyai nyeni. Diamini ngangge lagu, Pak. Nggih, Pak, nggih? Nggih. Nggih. Allahumma amin. Yuk, Mbak Lia. iwak teri kecemplung sumur warga kemiri mugi tambah makmur Ya. Allah.
genduren to. Ayo. Mbak, waduh, Mbak Triastuti, Le Anggun, ya. Sedakep kaya Bathara Guru ae ora. Ayo. Tom and Jerry. Wah. Wes tuwa-tuwa Tontonane Tom Jerry. Tom Jerry. Mbok Aku kan Upin-Ipin. seneng film Tom and Jerry. Ya. Luna Maya. Tom and Jerry. Tom and Jerry. Rebutan roti. Warga kemiri mugi tansah kathah rezeki. Allahumma lanjut istriku tersayang. Sagar ngono iki sesuk metek meneh. Modus ya. Aku tak ora usah parian wae ya. Lho kok ora parian piye? Gak mutung aku. Lho. Mutung ke sarung. Ora lho ket mau dheke karo aku sia-sia. Hah? Pengen ning Elisa aku ketok ora kanggo ngono lho. Saya tahu Bu, kersa parian ora. Lek ora kersa ben diwakili mbok enom ora apa-apa. Alah, ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Niku wau kan gawe parian-parian. Terus ning komenan YouTube ngeten. Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin. Cepan parian mau lho. Oleh Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong Malah ki matur nuwun. wong ki ilo-ilone wong Jawa jaman biyen dadi dalang yen kepengin kondang laris ya bojone kudu loro. Ning ora kok bojoku mung bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, setiaki. Senajan to. Setiaki. Kowe iki dilem bojone setia kok setiaki. Ya parian. Ya parian, Mbak. Panen pari tinggo neng Mekah. Mugi-mugi warga kemiri rezekine berkah lan barokah. Allahumma ayo nak, iki ora healing inden nak, ayo nak. Ayo. Kakak diri lalu ke Karawang. Wah, aduh men to, Nduk. Kok men Jalan-jalan kok ya. Oh iya. Healing lan waspada. Wah iya. Pinter cah. Terus piye mau? Loh lah. Warga Kemiri, alhamdulillah semua beruang. Sesuk kamu amene beruangin duwe-duwe apa kewan maksudnya? Loh, maksudnya kotak amal kok lho Pak, kata anu artane. Lah dicethake beruang. Beruang. Loh. Kuwi kewan. Beruang. Nah, piye? Piye ndak balenono? Beruang. Lho kuwi beruang kewan. Mbok aja angel-angel golek parian Sugedit ngono wis. Dia maksudnya diku. Oh iya. Ya nang, neng kene ora ning restoran ya, ayo. Mangan ae ora. Ampun diguyu to, kula kademen iki. Oh, Mau neng pondokan nganyelne dhek. Napa, Pak? Ayo nong, maam nong. Kula pun mau maem malih ana apa nerawon apa pun wareg kok. Tenan, iki suguhane nggih Pak Dalang sate lho. Nggih lek sate kula purun nggih. Rong piring dhek mau ora. Terus Mumpung ngenten kok, Pak. oh iya. Neno. Tuku ceri cari. ning Banjarmasin. Oh lah. Kok transportasine luwih larang lho. Warga Kemiri pinaringan ayem tentrem lahir batin. Allahumma Arep lahir batin kok tekan Banjarmasin nih. Kersane to Pak parian usaha. Oh mbok ya tuku ceri rasane asin lak wis to.
So tekan Banjarmasin lho, transportasi entek pira? Ya, iki genti, Iki sing di omah iki. Podang kuning iki. Wah, rene nggo mobil, nggo jeep dhek. Tulisi podang kuning. Oh, wah. Gojib tak kira ditulisi siapa sewa. Sego. Sego. Sekarang ya nek enomi sego-segonen. Iya. Semego. Sego. Ya sego. Kowe iki parian apa njaluk? Tarian, Halo, Pak. sinomane teratapan lho. Parian. Oh iya. Sego. Sego. Iya. Go goreng apa go liwet? Sego biasa. Oh iya. Digawe bubur. Bubur. Oh sego digawe bubur ki. Sego. Iya. Ora cedak omahmu pangan kowe. Ampun nesu ngoten to Lho kok jenengan. segas-sego. Nggih sabar jenengan mau putu ngoten niku sabar. Saya tuwek mau Pak D lagi mbah iki. Iya nak, ayo Sego. Sego Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. tambahno pisan. Jawa Timur Indonesia ngono. Pisane dawa. bagian dunia. Ampun ngredoni riyen to. Balik kok ngarep menore, balik kok ngarep. Nang. Jenengane ampun ngredoni Kok ngarep selama. nang ndi? Sego. Sego. Ya. Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Pinaringan subur makmur. Nggih, amin. Aku nganti kuaregen lho segas-sego iki. Taun. Aku Ayo, mau sego meneh. Bakso metode. Boten. Tenang Pak Po. Inallah, ha? Sobirin. Oh emosinan. Oh. Nyang klewer. Apa? Mangkat saka Madiun. Oh iya. Ingkang sampun nyawer matur nuwun. Ya mung kuwi. Iya. Dadi ki mau ngarep matur nuwun sing nyawer tok to. Lah kula wau dereng matur nuwun lho, mbok menawa terus yo Dadi tergugah nyawer. hatinya. Nggih. Nang Medion. Mangkat ka Madiun. Ingkang nyawer. Matur nuwun. Nggih. Guru arep nggih nyangkani adoh ira. Bener kok arep tak salahke piye? Mbak Elisa. Ayo. Ya, coba. Keri. Duh. Ada. Iki lho apik ngene iki marai semangat. Apa Umi? Sego. Lho, lah ya iki bar dikeri-keri, wetenge lak luwe terus sego iki mau. Karo klekaran. Wah, ngopo iki keri-keri Nek sinden bar rampung nyama wayangan Sik keri-keri karo karo klekaran. kuwi kucing iki. Kucinge lho ngene. Iki lho, iki aib sinden nek bar wayangan. Iya. Di rampung dibuka kabeh langsung krek. Keri-keri karo klekaran. Aku bayangke. Hus. Indah yen tutik kaya apa. Kari-kari karo klekaran warga mirip pinaringan panjang yuswa kathah berkalan lumintu karaharjan lan kabahagiaan wis apik akeh Tambah ono dan lain-lain. Angel. Wae parian kok semulek ngono ora rampung-rampung. Ayo sampean Dongane Pak Po. akeh. Pak Po sampean. Neng Pade ayo Pade. Lho, Rampung lho ngongkon. aku pengamat tok. Yo Wis yo. ora usah selak. Ayo. Nah. Apa iki? Yo. Si iya. Kaya amatir iki cinting. Siji. Loro, telu, Apa? papat. Kowe iki kon parian malah hitung-hitungane nyapa. Sing apik parian. Iki parian. Lah ya kok siji barang ngopo? Kuwi tunggale sego mau ndakan ora. Sing apik. Liyane. Nggih ngelokne Umi kok malah tularan. Ayo liyane. Loro.
Lha iki piye to? Kabeh wong semene ngerti bar siji mesti loro. Rasa hitungan to, rasa hitungan. Ora sida. Yesu. Nesu meneh. Ora parian ora paten. Panas udan panas lengaling caping gunung Daun Nadyan wadon sarata ora suling masuk inupane banyu bane jaman berjalan
Luar biasa iki. Wis tak nom-nom iki kare suwuke duwone ya. Ya ngono sing Jawa-Jawa. Tembakun niku ingkang wonten nginggil nggih sing manah-manah nggih. Apa? Manah-manah. Manah-manah. Hati-hati. Hati-hati kok manah-manah. Wah, basa Jawa. Nggih, hati-hati ya wis hati-hati ngono kok dibasake manah-manah. Hati apa? Mana? Hati-hati. Manah-manah. Kok malah ketok goblok bener rek malih. Aku iki tenan musuh Elisa iso budrek tenan aku. Potret ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Dalang ugi Mas Gareng. Nggih. Nami kula Pak Sadiran warga Desa Kemiri. Kula niki mantan pemain seni ketoprak Sinar Jaya tahun 1947. Ya, urung lahir aku. Iya. Nate dados pimpinan ketoprak Setya Budaya. Nggih. Desa Kemiri Leres. sakmenika dados pinisepuhipun nggih. Nyuwun gending orek-orek gara-gara perang Bambang Cakil kalian kudangan kethek ogleng. Matur nuwun wassalam nggih. Iki saya ana pamundhut anu apa ki jenenge Sesideman Umi ya mudhono. Mi. Karo Mbak Diajeng Chandra sik yo. Ayo nggih. Ayo diajeng karo Umi. Diajeng Chandra karo Umi, Pimpah. Afifah. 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 Kene. Wah, jan sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Disawang wis dina ra entek-entek. Salahe lahir sik. Mudian kowe. Lah aku maune iki jane arep inguk-inguk tok ngene karo mbokku didel kok. Ya mlebu meneh. Wong salah wong lahir kok disalahke lho. Wis jinatah lan wis kinodrat aku lahire dhisik. Ngono ning wong lahir dhisik tegese saiki wis tuwa iku kudune berbangga hati. Karena sudah tua berarti sudah mulai proses lahir anak-anak remaja dewasa saiki tua. Lah kowe lagi dewasa. Urung ngancik tuwa. Lah ning jenengan nggih awet lho saestu lho, Dik. Apa? Awet. Awet wong dibalsem kowe arep muni balsem to. Lah ngeten iki ancen barang antik kok. Aku seneng karo diajeng iki. Ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Pak Bapak Kondur, Bupati Pak Sugeng Bupati. Kondur. Aduh, wis ayem pokoke aku angger ditunggoni karo yen cara aku nyebut ki sing bau reksa. Oh iya. Sing bau reksa ki tegese sing jaga Ponorogo. Betul, nggih. Matur nuwun. Nggih. Manah-manah nggih, Pak. Mana-mana Pak. Mana-mana Pak Bupati. Engkel ae ora. Yo dibawani dhisik. Ayo. Yo, Umi sik ayo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya Omahmu cedak kene ya, Om. ya Berarti kamu tadi karo rombongan apa ngepit? kali rombongan Ora ngepit. Mboten. Daerah endi jenengane? Daerahmu namanya apa? Pulung, Ngepit? Pulung, Oh, Pulung. Pulung, Deket ya. Ya. deket. Jadi iki lancar komunikasine wong omongane padha ora cethone. Sak garis kas, sowan menyang kutha gedhe Chandra Mulya. Terus yung selendang kone
Mbak Elisa, ya Mbak. Aku juga. Oh iya, Jono. bintang tamu yo. Swara kurang premana ning wasis angungrom marang bendara Sulestya pijer ngincangake alis. Yo bertiga bareng sing kompak. Terus tresno sesidhaman. Mbah Genggong dan seluruh warga masyarakat Pupus ingkang nobar. Sugeng mirsani Pak Lurah. Pupus. Ugi saking Pak Suradi Tembalang. Keluarga besar Mbulusan Tembalang derek nyimak Mas Yoyo Sugeng Makarya ngantos tancep kayon. Wih, matur nuwun. Pak Marsono, Pak Sindendian. Selamat malam Pak Cahyo, derek Wungon Tasik Monitor Kuntadi Channel saking Pak Marsono Pulirjo Pilang Kenceng Madiun. Nggih. Yuk tarik Luwe becik patenono timbang pepisan Celestia wangi saputerna
Awas. Matur sembah nuwun. Wah, sindenmu saiki jogetane hot. Sing ngajari iki. Ayo saploke kecemplungane Lisa iki lho, goyangane kok suwer. Umi lho tuman gini-gini sekarang. Heeh. Dundak dung. Ayo, wong Umi iki dasarane iki jane pancen dia goyangane hebat. Ning mbiyen ora kepethuk kowe dadi sik wedi-wedi. Disimpen. Iku upama diculke lho. Kaya wong kanyaki beras kae lho. Lah iya, mergo sinden iki lek anggere goyang seser ngene kan terus kesel. Heeh. Kesel lak terus luwe. Heeh. Akhire Umi golek sego. Nggih, Mas Gareng Mbak Elisa. Dawuh. Piyayi mirsani wayang menika dipun perang dados 3. Menapa mawon, Mas? Wonten ingkang nggatekke lakon, Leres. wonten nggatekke lucon, Leres. ugi wonten ingkang nggatekke sing jenenge lagon. Lagon, lucon, lakon. Oh, Saged-saged tiga-tiganya harus tercakup. L3. L3 nggih. Mangke seneng-seneng dibacutne goro-goro yen Siap. dikumplak teng limbukan, engko Mbak penontonnya ndak malah bergeser kondur. Nggih.